menjelang arep maghrib ki majang mbasa ijek menemani Pak Silo iki merapikan depan iki bar masak ngene bicare terus apa ning ndi Mbak Yun aku pengen golek Intan ya wis Mbak ya Nduk tang pundi Bu Intan yo nggih Nduk Tan Nduk tak ceritani ayo tak kancani apa ya engko ibu kancani ngekakno lampu ya ibu genjongno kipas angin nang genjongno pateni sik dilape apa ya bar dilapintan yo ngene iki bleduke yo iki ayo gawe konten yuk senyum sithik kon senyum nek angel pol aku lali go nggawa beng pateni sik ae pateni ora wes cepet sik tulung genjongno Bu mumpung nyantai kan dadi konten jutane walah tan rupane tan walah pirang tahun iki aja mbok cekel sik walah kayak ngene sampean Nduk iki ne tak jabute jadi guangku dipasang neh iya cekel sik aku tak njukuk obeng sik ya bayi jenengan tutup gak apa-apa besar itu pakai gak apa ini kok satu kan ini kata leboni monggo berarti colek dulu kayak sampai saiki ya colek nek bakong tak resiki kok ya kalau pan mbok resikno kan nek bakong ra iso nyoplok kae sampai saiki iya aku iso nyoploki tapi ra sembenekno mungkin lah ya iso nyoplok tapi gak sembenekno pergawe kan wong saiki wis iki tak resikno ndi sesek ikan ngisor kono ning ngisor kono ta ning ngisor jambu kono mboten apa-apa ta mriki nek kono kuasi Dok sikati heeh kuasi puas ya usah ditutuk-tutukno. Boten sah ditutuk-tutuk sae ngono. Wis kowe iso rontok. Ngene Pak Rai, share. Engko Intan bar ki membersihkan badan lagi gak apa-apa. Terus ambek dibagi. Kok coba sukan ngene iki kaya ngalor kono. Kono kowe kok kono. Kon ngene lho, kowe awakmu ning kono. Awak Intan ning kono. Iya. Gak ngono. Merondok meneh yo, ndok maju ngene ngetno ibu kono, Mas Mamono. Kon mboten napa-napa, Mbah Yi. Ya tak butuhkan mau suka mau iki. Maksudnya ben kowe tok kabeh sakmene. Oh. Ketok sedaya, Mbah Yi. Tak ketok dek kabeh. Dari ya walah kan. Nek turu uang karo gak dipase. Iya. Aku baru nambah iki. Nah, ada tak warai kok rene. Oh, gak aku ae. Kon mboten napa-napa make rusak dene adus nek gak apa-apa dene adus seneng kok. Ngono. Dan aku tak warai. Untuk menceng. Iya lho. Iya. Gak apa-apa adus. Penting hari ini ibu mbok kancani. Apa kuwi ini lho ngekakno listrik iki. Bisa kok nek tetan. Dan niku wonten ten mriku. Ngene wong. Ayo nilih bayi aku. Ya Mbak, aku tak nggone papat sih. Ngono.
adike neh Mas Imam. Ning gone anu Arab masih dados perawat teng rumah sakit. Sing nyanyi yo perawat iki. Oh nggih, PKU. Karo sing ana wong-wong. Nah, ikan yo tak ora sisih iki. Di rumah sakit. Wong jaga Mbak Nana kan gini toh. Dek sampean gak roh info. Gak Mbak info apa. Masakno kanca-kanca anake sakit. Sopo gawat ning rumah sakit. Mama Pita putrane ke rumah sakit. Sopo tuh? Mas Gagas. Wes 10 dino duwe Kuwi nasihat. Iki kan pas ya kapundhut aku yo rono ambek Dek Dewi. Gak perluan rumah kita, tapi rumah kita kan njero aku njero. Jadi ketok Wong teketane sak kintal. Yo. nggih. Masyaallah. Kintal, teketane sak kintal. Intan ki seneng goleke sing ngresiki dalam hal dianu ning ngangge puas ngoten iku. Ngangge puas. Ojo to. Jam setengah gangsal jenengan ndang kondur nggih niki kurang sithik ngono Mas iki Pak Silo iki wayahe pulang wis tak kon pulang men mengke riyen wis sesek kurang sithik iki dijablas makane kadang ibu iki wis toyo nek rezeki pokoke makjah Pak Silo iki selalu mbok ingat nggih Dekne iki karo kowe yo wae ora perhitungan jam-jam ora enek jam ibarat makjah duwe apa lho Mas eling Mbak Dewi eling inten ya eling inten masak mie jangan tales nih Mbak Yun ki saiki gue saiki jangan saiki terus mak malam barang panen kan sini di panenan nih mah dari terusan mah panenannya terus panenane kacang iki jagung iki minyak iki banjir resik wales kuwi alhamdulillah matur nuwun diresikno anake mbek putune wong terae yo kebibal sampe sekintal itu yo terus iki resik entan Bu sesuk ayu nek turu lah tawanet ta yo ibu gak iso ngene tulung ya sing iki sisar ya kok yo sikateng ya tulung ya bayi benatine seneng ya ya ono resik sekali lho halo oh masang lampu oke tak tunjukkan Mak aku malah seneng nek sampean Intan rasa tak kapan ngeteruk-ngetekno lampu ayo tak jak ayo iki jenenge pucuk dicinta ulang pun tiba oh wis resiknya kok sampean sebagian nyekli kayak di ini kae lho pemirsa resik kuwi kan sing buri kan sek-sek sing buri tak besar kan ngetokno Mak Silo Pak Silo yo bisa ayo terus masih ayo masak lampu lampunya pedot neh lah ora diganteni anu bayi menteri-menteri kula tumbas dek wingi pemirsa wis resik kok kono sing dikuasi oh iya resik lho ternane gadung kali sapa resik pemirsa monggo ayo Mak Joko anding omahe Bu sing kontarit belah ning masjid tanda tanggal ada kakak mesti meninggal ki lho kae. Mari kita pasang lampu dan akan ngetekno lampu sekalian.
Berarti sampean nganggo iki, Mak. Ondo bersejarah. Iya. Nah. Ayo, Pak. Ini perjuangan Papa Romeo dan Juminten mau mengusung Ondo. Ondo bersejarah. Ini tujuannya Ondo ini dibikin untuk ngerobongi jambu. Perkorone jambune akeh, dipangani codot. Angger dipangani codot ora uman. Begitu wis digawe, wis tetep ora uman, dipangan uler. Lah iya ngono kuwi. Di sejarah Ondo iki ngono, ayo, Mak. Terus ini karo Pak. Sapune domba. Sehat selalu ya, Mak. Pak Ini somben nek terakhir dikok ning pojokan kono dadi siji nek kayu nek opo sing luweh. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Tidak nganggo bisa piye? Kuwi lah. Oh iya, Mak. Sing bikinan ini aja. Aku nek eling kuwi, Mak, aku mbek Endah ya wedok-wedok. Kan nganggo iki. Sing menek Indah sik. Sikile wis obah. Wes, nek ibu gak percaya, nek gak ngeder ibu jajal. Aku jajal, Mak. Malah luwih ngeder, Mak. Wes dah aku medhun dah, aku gak wani dah. Ngono ndek ya. Malah ya kemah tinggal bubuk siang, Mak. Kipase dikakno bubuk siang. Iya, Mak, go mantuk, Mak. Jajane go mantuk, Mak. Jajane bareng go mantuk. Badak tasnya ditangkon cuma sang kuwi kok iso. Go mantuk kabeh. Hah? Lagi ya. Ku kalau tak ngono. Padung omahe kabeh. Ngen padung kabeh. Ya lagi enak ya, Pak. Saking manise, Mak. Kuwi digawe bolu pisang sesuk walah jios. Sesuk tak gawe bolu pisang. Ya lho gini soalnya. Aku mengke jek enek ketoke ning kulkas. Bature. Mboten. Niki lho, Pak, sing warna pink niki lho, Pak. Oh, di tengah lho, Pak. Terus ruang tengah. Ini dulu. Sing sitoke protol. Wis iki judulnya tentang masang lampu mbek resik kipas. Kuwi nek dikakno iki kaya iso kedip-kedip ngono kan, Mak? Iya. Disco ya. Heeh, kaya disco. Tak jale sik, Pak ya. Oke, semua Mak dikake, Mak. Tak jale sik. Sik, Mak. Aja tetep pasar. Sok. Sik, Mak. Gone anak lampu ya. Ya. Tetep. Oke. Nah, Yo ora bisa. nah, Pak ini. Iya. Salame no. Iya, Salame, Mak. Oke. Oke, Mak, semua, Mak, telur. Wah, pading, Mak. Padung ya. Kabeh, Mak, serentak, Mak Rono, Mak, jures kabeh. Kabeh. Nah. Woi, sama ngene, Pak yo. Oke. Lagi kita menuju ke sini. Wes ben-ben pading kabeh, Mak Jah. Engko sampean copne tulung ya, Mak. Wes ngene wis dadi konten lho, Mak. Wes pading kene. Mbah, sesekali diganti. Wes. Berarti alat iki penting ya, Mbak ya. Penting. Bagi orang-orang sing kendel menek. Dan duwe alat to ngene ora iso menek lah ya tetep Ora iso. kira. Wala iki protol nek 7 turunan. 7 turunan Mak Jah sampean. Wis mati mati. Iya. Nggih, Pak. Sik tak buka iki. Ora sik ya. Dilapis. Wala kok jering waduh kono Pak. Waduh, Mak sing iki dek parah Mak wisan, Mak. Protol kaya aku ngene, Mak. Diganti kok ngene buses kae Pak dijeki. Kalau sing pasang sik kok dianu ae kuwi sing kono sik. Ditumbasno neh ngono, Mak ya. Kudir-kudir kalau Pak iki motor kali kok ngene. Nggih, benjing ditumbasne riyen, Pak niki. Becek ya simpen sik ya. Parah, Mak iki. Kok timbanganmu, Mbak?
Ya, mesti tinggal Pak Cino nak kok ada ya. Sampeyan tumbasno kae. Nak kok ono dhisik kan modele. Halo, sayangku, disusul, Mak. Oh iya, Mak. Apane? Sok tumbasno ngene iki. Padha ae. Duwe. Apane sih dekne? Gak wis. Wis kena. Oh, Mak, jos. Meno ya sesuk dianuni ya. Gak komponen tak kompon. Oh komponen. Ana aku kompon. Oh iya. Kompon. Kompon. Gak ero sing roh Pak Silang ku gak dundung kompon. Seumpami dilem ngangge semen putih ngoten tesik ngatasi, Pak. Ya tapi Kirang kiat nggih. kirang cepet. Nyokote iku lho, Mak, nyokote ning gone apa? Aku ya anu sesuk ditumbas kok ngono buse saya itu diganti. Ono. Heeh. Oke, siap. Soalnya medeni ya Pak kuwi ngono Pak kewer-kewer kok Pak. Kewer-kewer, Pak. Niki, Pak, sangat-sangat ngeri ini, Pak. Juga wis mati iki. Wis kewer-kewer. Oh, dah, Mam, dah, kewer-kewer dah. Kewer-kewer. Aduh. Nggih, Pak, benjing ditumbaske. Nggih, Pak, nek ngoten benjing ben ditumbaske lampu majah melih sakniki sing niki, Pak. Pak dhisik, Pak. Sekrup dipiekno. Dalem, Pak. Ya. Sik. Yo nek sekrup sik Sekrup. Tak buka sik, Pak. Ya, oke. Aku diceluk Putri Kembang Jambu Mente. Mati to. Dalem mati, Mama. Mati, Mama. Besok beli lagi lampune. Nah, ya Mbak ya. Ya. Ganti sik ya. Iya. Ngene sik ya. Iki lho, Mak. Nek tinggu panjeran ngono. Dadi kene yo makan. Biak kono kok yo makan. Biak ngono lho. Pak, iki sini nganti Wih. Indonesia aku, Mbak. Indonesia, guys. Terus sing kono, Pak. Aku nganti basket. Sini, Pak, sini. Pak. Ngono deh, iki wae. Setan ya sabar ya. Berarti sesuk tumbas anunan lampu karo lampu ya, Mak. Saya genanya kabeh. Iya Pak modele. Oh, Mbak Indah tak ganti lampu 6, Nduk, ben supaya. Tinggal iso. Iso ya wis ada opo sisane. Lah iya. Sesuk. Benjing mawon, Pak, ngentosi padang hawa. Jadi ben loro, Mak. Kanan kiri makan. Saya sebentar. Halo. Pingko aku karo Mama, Nduk, cekel-cekelan ngono lagi disekrup. Iso. Iya, lagi disekrup wis resik tenanan Wih, resik banget ya Allah. Terima kasih, Dok. Terima kasih ya Allah. Intan pengen apa? Pengen apa? Nek bak susu Ibu ra iso, Nduk. Gonceknone iki lho piye? Karo popong ini. Popong mini rung pulang iki. Dalem. Dalem. Kan iku ya, Mak. Sekrupe ning kono iki, Mak. Pak ya bener lah, Pak. Kabeh, Mak, seret. Oke. Wah, laki wong kek. Oke. Tambah pading. Nah. Wis sing mekan kene, Mak, sing mekan ini kamar kene. Ya wis pateni kabeh ya, tak wis. Oke, siap. Wih, mantap. Oke, Mak. Oke, makasih. Berarti sakmono wis pading, Mak. Oh, iki. Iki modelnya beda mbek sing kuwi, Mbak. Dua modelnya Iya. nek. Tapi ki matoh, Mbak. Mak. Mundur, nek kuwi kan ndok piye ya disebut kotak enggak kotak sing njaba. Kayak silinder ngono lho modele. Iki Kuwi apik modele langsing. Iki dia lebih beda, Iya. dia lebih. Oke, Mak. Berarti PR-e besok tinggal ini disekrup ambek numbasno kompon. Mak. Dadi gak wedi aku, Mak. Pading kabeh, Mak. Aduh, Wis bener, Mbak. wes mari kita saatnya memasang. Mbak Indah tak tutup sini ya. Apa masang kok wis ya? Masang kok kene lagi muteran. Oke. Oke. Oke, tak. Bu, iki katok ibune. Lah yo dibaleni neh iki katoke ibu. Wes diem. Shh, mana? Katok ibu ya. Iya, wes mana? Ya, Bu. Ayo, nya kita cekeli kan. Ibu. Ini, ayo kita cekeli dulu nya. Cekeli mak mbek ibu.
sudah segrup lagi. Boleh urip boleh baik biar urip sampai ambaikan. Mbak Junga ya. Iya gak ketok nang. Ketok. Iki ketok. Ya wes. Nggih. Nah, oke mama. Ya, kita lihat konsep-konsep. Nah, apa enak model ini ya Mbak Yun ya? Ya, ya kita pakai kencang ini ya toh. Ya. Iki sandal Intan kan? Heeh. Ampun Mak Ja, sudah selesai. Terima kasih Mak Ja. Ya, sama-sama. Ya, Mungkin Mak Ja, balik. kita lewat. Kita Nah, lewat sana lagi ya. Ibu metu kene, Mang. tapi kan sandal iku ning kono. Kok Mbak Intan lewat situ? Kok mak ibu lewat sana ya? Patene ya terus ya. Wes pateni. Jos, wis dadi resik. Coba dicup nih. Bagaimanakah angin yang keluar dari kipas yang sudah dibersihkan, dicupkan. Oke, ngeten iki nggih pemirsa kontene. Aduh, mbok tabrak tangane, Bu. Nggih, sampun. Hati-hati nek ngecupke. Nggih, Bu. Sek, bake keri. Langsung seger bayi, apik, kayak anyar. Oh, pading. Alhamdulillah. Wes saya diringkesi, Dok. Nah, terima kasih Intan. Nek tak ewangi nggawa. Iki, terus obengnya, Dok. Obeng iki. Wes ayo. Kita menuju belakang. Cabut. Walah pun jos bayi. Alhamdulillah. Pun jenengan ayo melok mengguri. Nggih, lawange dikunci riyen nggih. Alhamdulillah. Iki sesuk tak resikno sisan. Nah, iki sing dikasih Intan. Ini kasih Intan sama yang di dalam ya dari Intan. Tapi iki lho, Say. Lah ya sesuk dibersihkan lagi. Oke, ayo kita membuka jasa ngresiki kipas, ya. Sangat-sangat bermanfaat pemirsa. Karena apa? Untuk konten. Alhamdulillah. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita hari ini. Tunggu tinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh, pejuang garis dua yang diberikan omongan yang salih dan salihah. Jajane sampean gawa kabeh Mak ya. Jujur libur ya. Oh, nggih Pak. Oke, anu Mbak, jajan jemuranku lho Kak panas Mbak. Oh iya. Pak hari Minggu mau healing pemirsa. Iya, Pak mau dandani jemuran. Enggak kono Dok. Tolong. Sayang Ndak. Iki bareng nggo jemuran. Rene sapan? Hari Senin lah. Mamak sing rene. Noto kuwi lho, noto klambine Intan sing cek mblangkrah ning kono. Iya, sapa niki aku tak ngakoni. Jukok kresek Mak sampean gawa, Mak. Wis pading pemirsa. Alhamdulillah. Bu, mriki lho Bu pun padung sedaya, Bu. Jadi nek padang ini ki alhamdulillah aku gak wedi pemirsa lho. Ini nggih. Padang. Rono ya padang.
Loh. Tambah kene neh padang lagi. Oke. Dipanjer ngene ngger padang. Yang nggih pemirsa, konten sore ini doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis doa semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah. Kami pamit dulu nggih. Umpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus, pilih kresek-kresek ke mak ada kabeh mak. Balone sama sing kira ning kono. Situ kabeh. Iya mak, oke mak, siap.